Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya guys. Ki dhisik arep noto ambeng sing dienggo kondangan ning gone Pak RT guys. Ki dhisik wis siap karek noto ambenge guys. Ambenge tak tatani sik. Kondangane ning gone Pak RT ki bar magrib guys. Acarane bar magrib. Terus esuk-esuk kuwi anggek kondangan ning Sendang. Kita di sore bar magrib iki kondangan ngene Pak RT guys. Yo dhewe desa mawa cara yo guys. Adate dhewe-dhewe. Yo enek kondangan sing ning omah, yo enek sing ning musala, yo enek sing ning piye yo guys kaya perapatan-perapatan ngono ki. Dadi dhewe desa yo mawa cara dhewe-dhewe. Nek kene mbiyen yo do ning omah guys. Tapi terus enek musala, terus kondangan ning musala, saiki diganti nggone Pak RT. Nek ning kene iki genah kok, guys. Cara mono ki nriman danyange iki mbok kondangan ning endi wae, pokoke ya wis nriman danyange iki ora kaya danyang sing kaya desa kono-kono ngono kuwi ya, guys. Pokoke ya ditanggapno, enek tanggapane toprak, enek tayope, enek pengajiane, enek krawitane iki pokoke manut. Ora ditanggapno ya manut nek danyang dong sambi iki ngono, guys. Yo enek sing kulinane nanggap toprak, ora ditanggapno toprak ngono kuwi ya terus wargane iki do lara, terus enek sing do meninggal ngono kuwi guys. Ngono kuwi yo enek. Pokoke tiap tahun toprak iki gak keri. Nek danyang dong sambi kuwi neriman guys, ditanggapno ya monggo, ora ya gak popo. Kita noto ambeng ya guys, aku selak keri kondangane. Wis tak siapno guys. Ambenge iki tak kek ning kerdus. Iki per emi-emian iki wis mateng ndek mang, cuma karek noto. Iki mie. Terus iki buncis, iki kering. Terus iki dadaran ndok karo ayame. Wis tak tatane yo guys. Noto karo di sepil. Wis tak njupuk. Oke. Terus ya, sing kondangan aku apa sampean ya? Iki mangki anak-anak ki telepon dhisik. Dek, iki engko apa enek kondangan oh, Dek? Ngono. Lah mikirku yo alah cara ora melok kondangan yo ora apa-apa kan yo cah lanang-lanang ngono ya guys, mikire dhisik kuwi. Tapi ndek iki gak ayem, guys. Terus telepon ki terus ngene, "Dek, aku tak golek ayam-ayam geprek ngono, Dek. Aku ora penak, Dek." Yo tak tepukne. Wis ora apa-apa Mas, wis karek sampean aku ngono, guys. Memang gula ayam geprek jadi saiki panganan mateng yo siap wis enak. Ini kita tergantung yo guys, enek sing diadai tumbuh, yo enek sing diadai kerdus, yo enek sing diembeng. Pokok iki terserah karek pribadine dhewe-dhewe. Ora dek terus harus ambenge ngene gak guys. Lingkungan kene iki pokoke wis paling penak, paling nayoh, paling neriman. Ora enek dek terus umek-umek iki ambenge kok ngono iki ngene wis gak enek guys ngono kuwi. Eneke ngono ya wis ngono, wis ora dek terus iki ambenge wong kuwi ngene iki ngene wis ora. Biasa nggih, pokoke wis dianggap hal biasa. Karek kemampuane dhewe-dhewe guys ning kene iki. Kemampuane ngene, kekuatane ngene ya wis ngono. Dadine ya ora terus diomong kok iki ngene, kuwi ngono.
Cuma kacang sudah buat tuku. Mantuk, Nduk. Iya, sakno ya terus gak dituku. Kuwi sana. Ayam ya, guys. Terus dikei jajane. Ayam. Dikei telure satu-satu. Ayamnya karek uman ini iki, guys. Wis, pokoknya saeneke oga kok harus daging terus apa kuwi dodo mentok ora. Saeneke iki, guys. Enake ngene ya wis dienggo bancaan ngene ngono ae. Sing penting ki ikhlas sah lahir batin. Wis kok terus mantuk ya, Sa. Terus diweki tape yo sak apa duwene jajan iki, guys. Sing duwe bukis dikeki bukis, sing enek duwene tape, sing duwene tape tak tape. Wong jajane dhisik yo ngene iki. Ora duwe jajan liyane iki. Enek kacang kae urung tak dang. Guys, mangkat guys, iki wis tak kek ning nampan ngene. Jane iki nampane kotak ya, Din. Sing ndi ya, Dik? Bunder kok ngonggrong ngono. Sing kotak ki enek jane. Endi ya? Tapi yo gak muat wong iki kerdusnya gede kok. Wes ngene lah. Gak muat, cilik. Ngene lah, ngene lah. Bumi aji bapak puasa ibu tertiri atan lan suku Jawa. Mugi pinaringan rezeki malimpah kathah saking saking Allah. Sepindah malih kang kinurmatan menika Nabi Adam bapak puasa ibu ngantek pletoten kabeh sing tanduk. Kinurmatan iki sepindah malih kang kinurmatan menika cikal bakal disun kedeng sambi mriki. Mugi kajatipun lingkungan RT kalih menika mangke rahayu keselamatan. Selamat anggenipun kegriyan boten wonten alang setunggal punapa-punapa rinten sedalu ngajeng sawingking. Sepindah malih kang kinurmatan menika Rama saya tapelo Ibu Siti Aminah. Kinurmatan ugi mugi-mugi kajatipun lingkungan RT kalih menika tansah pikantuk ridhanipun Gusti Allah. Nggih. Boten wonten alang tunggal punapa-punapa rinten dalu ngajeng sawingking. Pinaringan gangsar anggenipun nyipta sandang tedha rinten dalu ngajeng sawingking. Sepindah malih kang kinurmatan menika para sendang para sumur pinaringan bancar sumbere bening toyane ingkang kabetahaken mantentenipun. Mugi-mugi pikantuk barokahipun Gusti Allah. Sepindah malih kang kinurmatan menika Kanjeng Nabi Muhammad garwa lan putra majemuk Mbok Siti Khadijah. Mugi-mugi kajatipun RT kalih sak keluarga menika lingkungan mriki pikantuk ridhanipun Gusti Allah. Sepindah malih kang kinurmatan menika sekabat kinasihan Abu Bakar Umar Sayyidina Ali. Kinurmatan ugi mugi-mugi pinaringan gampil anggenipun pados sandang lawan tedha rinten dalu ngajeng sawingking. Sepindah malih kang kinurmatan menika para nabi, para wali syuhada, ulama kaum muslimin sedaya. Kinurmatan ugi mugi-mugi kajatipun lingkungan RT kalih menika pikantuk barokahipun Gusti Allah. Saged langgeng anggenipun geglan tebih saking patuban panggih rahayu keselamatan. Slamet rinten dalu ngajeng sawingking. Sepindah malih kang kinurmatan menika Sunan Kalijaga. Ingkang kinurmatan Sunan Kalijaga tebih saking wilayah Sinaketan. Nanti bukai le, iki lho bukai. Wes, bukai kabeh kae, sing kae barang bukai kae. Siji. Dadi bukai. Buka berkat. Jadi iki penak ditumbu niki lho, gak usah anu ijol-ijol. Wes to ndang iya dadi pek. Ngono kok taren aku lho. Dimakan sih, nek makan pakai dobele.
Ora go Lah iya. Jadi panganan. Nggih, Mbak. Bangun. Tok Modalnya kan benar. Nek gak usah ijol-ijol ngono, Mbah, nek ning ngono kuwi. Ya pi, udah melu makan. Mas Acis gak ndang, Mam. Ndang do ijol-ijolan. Dapat makan Pak, botole. Aku tak maiki aku, ngene gak usah ijol. Ini wes. Yang udah dijol-ijolno, aku wis mek ijol ki. Lebih ada. Yo Mas Ari pulang. Loh, iki urung dibuka mbok Ida. Lah iya. Wis mulai nih, guys. Bar magrib, bar kondangan nggone Pak RT iki lanjut dhisik gawe rica. Kita apa sengaja tak nganu guys, bumbune ben meresap, genine tak cilikno. Bumbune ben meresap dhisik. Kok nek nganu anggek ditambahi banyu. Dhisik nek nganu lebih suka nggo banyu ya guys timbang nggo santen. Nek rumangsaku lho ya, nek nganggo santen ki terlalu piye ya guys, blunger ngono masaku lho nggih. Selerane wong kan beda-beda nggih. Nek dhisik kok lebih seneng pakai air rica. Yo senengan sih, tergantung selera. Nek selerane enek seneng sing nganggo santen, yo nggo santen. Tapi nek dhisik iki pokoke nganggo banyu guys. Gak terlalu anu, lah iki pedese menggelegar. Wedes. Cakare tak utoh-utohno ngene guys, sampe nyacai kok awang-awangan wis. Kosele wis jan minta ampun tenan, sikilku ki jujune sekrope iki kok bakoh. Untung yo guys, alhamdulillah sekrope bakoh guys. Pak RT ki rene ki rembukan apa neh. Ben merasuk sik guys iki bumbune. Ben asin sak menjeru. Terus iki engko lanjut nggodhoki kacang. Kacang ini bar tak umbah, guys. Wis bar tak umbah. Kok karek ngukus dang. Terus dikei uyah sithik-sithik ngene dadi kan asin-asin enak iki, guys. Iki mau 2 kilo. Tapi rupane kok koyo raiku kok ngene ya, guys. Golek sing warnane putih kabeh ngene iki ora enek. Entuke ngene ya wis diterima ngene ngono ya, guys. Jenenge wong pesen ya sak entuke. Masih nom-nom lah ya wis. Alah guys, yo apik kacangnya jane guys. Kacangnya ya apik jane. Timbangane Iki lho termasuk men. gento-gento iki. Gento ngene wajar. Aku rupane. Nek kok malah do kok Lek. tukul bosok ngono. Rupane rek ora iku. Iki kacang abang termasuk Anu, lemah iki abang. Iki kok ku lho paling pinggir gawan. Pinggir gawan. Piye kowe rica-ricane pernah? Kae jajal delok. Yo tak ben meresap karo bumbune ngono, tak kei. Kowe mah yo nggo banyu apa nggo santen? Banyu. Lah ya aku yo seneng nggo banyu. Rada asin ya kowe kita gak nresep kok mbah nek sesuk nresep. Piye? Maksudnya asin piye? Jerone iki lho kurang asin. Kok piye yo? Aku mari laku. Wih, lha yo tak nganu, genine yo tak cilikno ngono engko terus kuwi ben rontok meresap. Engko banyune engko nusul neh ngono. Ki engko wis metu banyune dhewe kok. Kayak ya? Oh, wae manuk ya, tak ahli fisik. Engko wis metu banyune dhewe engko. Iki sesuk engko masak sego neh, guys. Cek tak angkringno ning kono kuwi ae. Walah kok ditukang. Iki Dik Dinda iki wis nata-nata ngono kae lho, guys. Sing adahe es. Terus salak ya wis dikek piring, jeruk kayak piring. Pokoke wis kreatife Dinda kuwi. Sesuk tangi turu nganu, Dek. Aku tak gawe ager-ager sik ngono po. Piye ya? Ager-agere didhisikno. Wis
teleningi ning piring niki mang gedang. Aku ki ngeteri kering nggone anak lanang guys, tak teri kering sak mangkok ngono. Dhek kan seneng kesukaane kering. Lah terus sing Mbah Pomo ki lho nggawa gedang ngono, aku nggawa sak cengkeh nih. Kena dikene piring nggih. Alhamdulillah rabbil alamin rezeki. Rezeki guys, iki wis tumbas persiapan gelas satu musisan wis ben rasa isah-isah. Iki piring guys. Sesuk kena nggodah semongko, nggodah apa-apa niki. Nggodah semongkone ditek ngiris saya sesuk. Ya. Ya. Aku tak nggodhok lombok, guys. Tak nggone sambel soto. Sesuk iki tangi turu. Rencanaku masak sego. Bar masak sego terus masak soto bening. Kae ricane engko nek tak tengno kan sesuk wis karek ringan, tangi turu wis karek nyandak liyane kae Dinda nyuci baju. Lampune kok kamar mandi kok mbok panjer kabeh, Nduk. Kae nyuci kae, guys. Wis entuk sak ramban, wis dijerengi karek sak ramban iki lho. Wis ben dicandak dhewe kono. Keder kabeh. Tangane mulai buyuten, guys. Nggo nyekeli HP kok keder-keder kok ngene iki lho. Dek. Din. Oh, alah kowe iki seragam iki mbok uceki dhewe. Layak man diceluki din kok ora. Ya wis lek kok. Mas aku nendi. Alhamdulillah guys, iki mau kacange iki sing ngentasno Pak Su. Pokoke tak kon ngentasno, tak kon bantu guys, tak kon ndokok ning ember soalnya dhisih kuwi sibuk. Iki keringe yo jek turah sakmene entah semote ya Allah Gusti, padahal ki yo wis tak rambang. Iki sore yo wis tak kei banyu koyo ngene kok yo jek iso blusuk ki yo ki kondi. Kok sogumun sesuk kene ora ditukokno kapur ajaib ngono wis. Berpisan iki nek ndokok ning ndi panganan iki. Deh, iki lho guys, dhisih iki meskipun ora buntel-buntel gawe Nogosari yo ora, Bugis ora. Tapi yo panggah kaya ngene panganane. Iki mang sing ngewek iki adike dhisih, guys. Sing gawe ngene iki adike dhisih karo Mbah Dok. Mang dikek sak piring. Wis kena nggo sugatan ning piring yo, guys. Mang wis ditoto karo Dek Dinda kaya ngene. Kendoke yo wis bar tak godhog. Sesuk karek ngoceki, guys. Terus ayam sing kanggo soto ki urung mencair ki jek dadi es batu ki tak tokno. Tapi sesuk ki jam 3 ngene wis kudu ndang tangi, guys. Masak sego karo kuwi ricane ki yo bingung ya tak kek endi. Nek gak tikus yo semut. Terus tak kek endi ya, guys. Kok dadi bingung dhewe dhisih malah. Tak tumpangno kompor engko dinganu tikus. Kondi yo. Ya, iki wis jam 10, guys. Wis jam 10 dhisih iki tapi urung turu jek iki engko jek ape gasak kae lho kamar mandi sing lumut-lumute ngono iki jek ape tak gasake nganggo WPC. Ya, guys, wayahe tempur neh ning dapur. Iki akeh jam 2:30, guys. Kayak jam 2:30 iki dhisik wis tangi, wis ngekum beras. Terus iki arep nyoto. Wis tak persiapkan iki sing ayam kampunge. Sing ayam kampung. Iku wae. Terus iki engko sing dienggo adang sego, guys. Wis siap kabeh. 2:30, guys. Bature durung tangi iki. Adike dhisih barang urung tangi nek Mbak Pur wis mangkat ning pasar karo Om.
mangkat ning pasar, guys. Golek jajanan siap makan. Maksudnya golek jajanan mateng ngono lho, guys. Guys, mulai guys. Nah, iki sotone wis mulai, ayam iki wis mulai medhok, guys iki. Karek nambahi kuah. Kuwahe di rontok kebaki ngene, rontok kebak. Kan cuma ayam iki ngenteni nek wis medhok, guys. Iki mau tak delok cakare kok wis bledak-bledak cakare. Wis medhok. Terus segane yo wis bar tak karu. Bar tak siram, guys. Mau tak aduk-aduk. Bar tak siram terus tak aduk. Iki karek ngenteni taneke. Terus iki lho banyune iki wis mulak-malik iki, guys. Oh. Wis mulak-malik iki kanggo iki medangi bihun. Soon kok bihun. Tak adahane, guys. Dedai dicemplungno kono. Tak kocekane terus dicemplungno. Ngloloni, guys, iki urung enek subuh. Tapi dhisik iki segone iki wis mateng. Sayure kae yo karek nambahi kuah. Iki bengi iki wis saurunge aku turu iki wis tak sapon-saponi, guys, gini iki. Dadi esuk wis gak usah nyapu. Mau karek ngurusi sing omah ngarep. Wis mateng, guys. Menyala-menyala sotoku. Wis tak tambahi kuah, tak kebaki, guys. Iki basine iki sakmene iki. Gede, guys, iki ukuran 28 basine. Wis sunik karek ngumupno, karek ngenteni taneke. Adik Dinda nggawe ager-ager. Tak kondang gawe ager-ager, tak gugahi, tak kondang subuh. Nang gawe ager-ager nduk. Nah, sing warna hijau ke hijau, Dik. Gak khusus hijau. Nek mbok campur abang mbek hijau, Dik. Oke, piye? Angge entuk 2 iki, Nggo.
Wis guys, siap kabeh iki perjajanane. Enek ager, bugis, nogosari, pasung, kacang, salak, jeruk, tape, gedang. Wis siap guys, iki terus lanjut persegoane. Lengkap guys. Yo enek lontong. Iki engko dimam karo soto bening, gathuke soto bening. Yo enek segone, terus iki sego jagung. Sego jagung kok dimam karo rica. Wis karek milih, guys. Bihune iki urung tak campur sik, engko ben campur Mbak Ana. Iki engko wis urusane Mbak Ana, guys. Wonge urung rene, sing penting wis tak siap-siapno ngene. Iki telure, piringe wis pokoke wis karek ngusungi mengarep. Wis tak siap-siapno. Karek gawe es. Lah kuwahe iki ben ngene iki ae. Dadi ini sak wayah-wayah manasi tinggal nyeklekno kompor. Soto iki nek gak anget-anget, nek gak panas iki gak seger, guys. Makane wis dikek ning kene iki ae. Sing ambeng ning sendang ya wis siap. Iki. Oh iya, lali guys urung tak weki apa? Tape. Iki tak weki bugis. Ayame ora tak goreng ora apa, guys. Tak goreng ndek sore tok iki, ora tak panasin neh. Lali apa karek ngekeki tape karo kerupuk apa peyek. Kok wis ditutup Dek Dinda iki mau. Wis menyala iki sing kanggo ning sendang. Karek ngekeki tape, guys. Wis monggo nggih. Sing omahe cedhak-cedhak ngene dhisik family online. Misale kok desa Ngrao, desa Cepu, desa ndi mbok nek lewat ngene dhisik mampir nggih. Ngene dhisik acarane sedekah bumi. Monggo guys, mampir sedaya mawon nggih, family online semuanya. Makan-makan bersama. Wis ngono ae nggih kontene, sesuk dilanjut neh guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.